Janur gunung sekulon Banjar Patraman kati ngaren wong bagus kasih tekanen tapo mangli Arjuna mondong Sri Kandi aja lali melu bali aja leren yen jangkane durung teka sekali kadung cera banyu milih menang seten ini pelar baleran jampang kandang aneh kerawang pemanggisan kasubunak di Maru tunggal setesa bakul kayu cepone wadah pengaron kapanane ketemu pada dewekan ya mas ya mas ya mas menur tonjong lasu bingung kenang gona kanang doyong ya mas Rama ya mas janur gunung sekulon Banjar Patraman salelo lelo lelo jangkrik rong rong kadinit kalong golone ya mas Allah ingkono ta wau ing palataran Fasum Permata Laguna sampun bapakan ber para juru beksa Satria Kencan Labuana Laras bebasan swau lampahipun para juru beksa anglur senglur pindha sela blekiti sela kawining watu blekiti semut pindha lumaku ning semut ing sanduring watu genting tanpa ana pedote sasampunipun juru beksa alumampat tumuju ing panti pawiwagan tumungkul hamari kelu
iya tunjem mo ing bumi wedanane kumpul rubung hangiteri sang bapa iya penimbul ingkang hanguncang indang ingkang sampun samya kasandhang kanthi matekaji japa mantra kanthi lampas haluku juga masesa pancandriya catur kang binengkas kang sinidikara mandeng pucuk ing grana sang bapa tawi penimbul giya hambesem punang sela bal kukusing kumebul sundul yang wiyat nalika semana geter ater sedaya juru beksa satria kencana banalars ingkang hanganti indang ruwasuping juangganipun ugi ingkang sampun sawega ing diri Bapa Sakri Dasan Bapa Yadi ingkang sampun hangasta punang pecut utawi cemeti kaseblaken punang cemeti der sanalika pindha ungling Gundala Sasra Gundala gelap Sasra sewu kaya gelap sewu muni bareng jeger wetan kula nyauri jeger muni ing kidul lor nyawuri paripurna ki bapa utawi penimbul ingkang sawega hamat kaji japa mantra gya jumeneng kasusul sagunging para juru beksa oge kairing ungling gending eling Banyumasan tegese para juru beksa ingkang sampun kajantur dening Kidalang utawi penimbul datang eling dateng Purwa Duksila sanalika Kidalang utawi penimbul anyebar punang sekar Pancawarna kasebar ing carita sanalika bulan sareng para juru beksa satria kencana Wanalaras yo wah Bekjane sabar lan narima kudu eling lan waspada janur gunung sakulon banjar patramana katingaren wong bagus kasih tekane Rama katingaren kang bagus kasih tekane Rama la ana maning modele wong bualan laguna senajan tuwa nanging ora kurangan reka kendange yo pengkirong
nebangi sing lagi bingung. Ya Mas Ganes la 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 oh oh saya ucapkan selamat datang kepada keluarga besar dari Sekar Aji Saka. Eling-eling wong eling bali amaning Sekar pisang sang sesajine karya aja ngaya timenas tari widodo jener gunung sekulon banjar patraman katingaran ketepeng dikakane ya Mas la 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 bingung jampang kendang aneng grawang pemanggisan kasupunang timaro tunggal sedesa ya Mas Ganes ya nduk eling ana wong urip nang alam donya eling-eling ramane kancang awas ketemu maning eling ana wong bagus ning alam donya rama nyong nang kene melong siapa tapas talas kodanan sore atine nganas dilombo bae dendeng jae ramane mega malang tarang sore suwe sire wong ayu katen cingkene rama maneman ora eman dipacul kena lamae disusul atau omae eling-eling kanca lawas kata mau mandi eling anak wong urip nang alam dunya rama nyong nang kene
tutur ayo kanca pada guyub rukun dua lulu ing meneman cangkir gading belolok tibane miring belolok tibane miring dua lulu lulu ing meneman dendeng jahe mega malang terang sore mega malang terang sore dua lulu ing meneman cangkir gading cangkir gading beluluk tibane miring kenes meneman angel taman ngawula dodo desane iya elingana wong urip nang alam dunya nandur jahe nang galengan ngono bae nggo delengan ya mas ojo jari balung rondo ning kalopo ojo jari balung rondo ning kalopo tetapi keteangan rembug dadi diworongan ya mas makul kayo maneman bakul kayo sepone man dapangaron kapanane maneman kapanane ketemu pada dewekan ya mas ojo leren maneman ojo leren yen jangkane durung teko met kopi mas ditiungana rembug dadi masasan murung enak ya mas dendeng jahe mega malang terang sore ditengkungan ngenteni wong nang omahe nang isor suruh pengen pintar Mas Hasan ngudi kawruh ya mas jampang kandang aning rawang pemanggisan kesubun nanti marut tunggal setesa net kopi ditiung enak rembug dadi tiwurung anak ya mas aja leren yen jangkane durung teko yen jangkane durung teko wis ngetana balike ngolon tiwas edan Mas Hasan ora diwehi kelon ya mas jangkrik rong-rong ketitet kalung gulone ketitet
longgolone srengenge ngalon parane terdadi nyonya ganes ajang lamun ngalamun tanpa ukara jangan lamun tanpa ukara enak banget ora botol-botol Raden kapanane ketemu pada dewekan kapanane ketemu pada dewekan nyukul suka tete senenge banget ora digengena ganes jampang kendang ning krawang pamanggisan kasupun akti marut tunggal setesa metope ora duwe sarung duwe greget ora wani pada nembung Raden eling ana wong urip barang nang donya eling ana wong urip bakal mati narane rembug dadi diurung enak ganes aja leren jangkane durung teko ya mas ya mas ya up iya penonton tetap di luar pembatas penonton tetap di luar pembatas dua loloy ana maning modele wong Purbalingga senajan tuwa nanging ora kurang reka kendange ya pengeronge melung-melung kembangi sing lagi bingung sekar pisang sesajine karya aja ngaya dimana sari widodо ramane dhewe ganes la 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 o a o dua lolo ya lumayan jenang beras bumbune ketumbar atas dereng marang mongso nang kurang rembuge mas YouTuber Jan ramen gomen ora kayak ebek ya Jan iya
Iya, ramen gomen ora kayak ebek ya. Nang ning net ning nang ning ening nang ning net ning nang ning ening nang ning net ning nang ning en. Oh, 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 iwak peyek nasi jagung sampai nenek SKPL tetap disanjung iwak peyek nasi gulai ikan nenek sampai nenek SKPL tetap oke. Pak Budi, keluarga besar dari cucu Kak Darto. Di sini aku diundang Pak Budi untuk menghibur wong Permata Laguna. Di sini aku ikut Pak Budi untuk menghibur keluarga besar Pak Budi dari cucunya Pak Darto. Semoga sehat semua. Ya. Diminum saja sayang, boleh itu diminum. Boleh sama istrimu. Semoga cepat dikarenai momongan ya. Ush. Ya mas, ya do, kunir pito, kasihan melo kantoro, dendeng jahe, mega malang tahun sore. Ya mas, ya do, Rama, jangkrik rongrong, datalong golone, sedang beras, bumbune kato baratas, dereng marem, wong senang goreng rembuke. Oi, Rama, ush, oi, ya mas, ya mas, oi, opa, gadang kelapa, makan rujak di kamar mandi, tinggal bojo ora dadi ngopo, ya tinggal gedang aduh setengah mati. Ijo-ijo mas, godhonge rambutan,
ciwi-ciwitan ciwi-ciwitan senggol-senggolan senggol-senggolan sapa gelem melok ngaku sandang kelawan pangan ayo pada golet bareng srengenge ne mas ngolon parane gunung kelut tanduri telo iya sayang selamat jalan ya iya terima kasih ya sayang ya. Ijo-ijo daun kelapa makan rojak di kamar mandi untuk ebek SKBL tidak usah keluar dari lingkaran Indro ya mas untuk anak-anakku semua jangan keluar dari lingkaran oh ya. Tali pembatas tolong jangan diputus, penonton di luar pembatas, pemain di dalam pembatas. Sikra nayaka angayai karya pakarya ning praja gobrago jangkut cancut tali wanda manunggal satya kapyak pinana asri surane gumoro samya rambut karsa estu pada dawuhe sang nata sajuru-juru ngayai karya sekar pisang sesaji karya. Iya, saya ucapkan selamat datang kepada semua dari grup Kuda Lumping dari mana saja yang tidak bisa saya sebut satu persatu. Sekar pisang sesaji karya. Oh yeah, oh yeah, ya mas, oh sekar pisang sesaji karya, sikra nayaka angayai karya, pakarya ning parja, bebrako cangkut, cacut tali wanda, manunggal satya. Kapyak pinana asri surane gumoro samya rambut karsa estu padha dawuhe sang nata sajuru-juru ngayahi karya jenang beras bumbune kato baradas
wayang SKBL tolong di dalam lingkaran. Dani dengerin kata Biung. Ya mas, ya mas, ya mas, gandas loasa soleh, janur gunung, janur gunung, janur gunung, kulon Banjar Patroman, katingaren, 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 Kang Bagus kasih tak kena. Ae, ae. Sekar pisang, pisang sesajining karya, kaya ngapa pimelas nari widodo. Ups, ya, Jan, rame nemen ya, ora kayak Ebek Jen. Kita dangdutan masuk, hilang ngomong sing joget siji pun lah. Sing nyawer ya lah, sing joget ya lah. 20 juta plus kabehan-sekabehan. Ana dekor ana ini. Gera putraku si ande lomot tamorona anak putri gagai putrine kango kelanting biru malah sada betah turu dole dole si ande lomot tamorona anak putri onggah-onggai putrine kang ayo rupane kelanting abang iku kang di asmane aduh sipo kula niki dereng boron modon kelanting abang sisane Surya tukang kandang ajan-ajan ora senang ala mundur bae si kemotan nalikane nambe srengenge ngolon parane gunung kelot tanduri telo kaya ngene sengsarane
ora manut karo wong tuwa jeneng beras bumbune tumbaradas dereng marap wong seneng kurang rambuke tole-tole maning si ande lumut tamorona anak putri gawe tole-tole si ande lumut ala tamorona angger sedela bae anak putri kanggong-gonggae klading bojo iku kan dadi asmane aduh ana ya si ande lumut tamoronan sedela bae anak putri sing lagi ngonggah-onggahi kladingnya ijo iku kang dadi asmane aduh piyong kula niki dereng boron modona klading ijo sisane sing duwe bojo wayang mana wayang mana wayang mana wayang punggawa wayang mana paleno mana palai sote istri setia mencit meridi narakit bobokote wadah bekatul sanes nyeri ku penyakit kabogoh direbut batur jampang kendang aning krawang apa manggisan kasuh punang timaruh tunggal sabatam. Iya, ini dari Bapak Panitia saya disuruh untuk mengumumkan ini pagelaran ini nanti jam 5.30 selesai. Mohon untuk dimengerti kepada semua anak-anakku ya. Maaf untuk anak-anakku semua. Jam 5.30 atau setengah 6 kita tutup. Oke? Andri. Oh, aja kaya kowe kowe Andri. Ngesuk ora tak sengi nang biyunge kowe ngger ora gelem manut. Ya. La la la. Dua la la. Ya Mas. Yos ya. Oh ya Mas. Oh Cilacap bercahaya. Kakang-kakang pada plesir maring anting. Toko dawa tewong laguna. Segernya selagi. Apa ya? Dawat ayu dawat tepro mata laguna. Senang mesa. Sang sasa cine karyo. Bong
mari rasane legi nangis karo boyo Cilacap bercahaya. Assalamualaikum kirim salam para priyantuna ampun kelamas ampun ketuna mirsani kawontenanipun wakul kayu cepone pada pengaron kapanane ketemu pada dewekan lesus kali kadung jero banyune milih menang sotin atine baler-baleran tapi ireng kadung ireng kacamata odang-odangan inyong seneng yang mame seneng main mata padang-padang mana wakul kayu cepone pada pengaron kapanane katamu pada dewekan melak cikur dari nalawi melak cikur adina eloan jadi syukur tadi nama Mas Hasan susukanan Japang kendang aneh kerawang pemanggisan kesupunan dimaro tukal jabatan dendek jai jika malam prawiro mati nembela negara bayang apa wong gawe lara asmara
Mandra geni menyang kabar pasarean. Mandra geni menyang kabar pasarean. Eling ana wong urip barang nang donya. Pasarean, mandrakani menyang kabar pasarean. Wong prawira matine bela negara. Mandrakani menyang kabar pasarean. Mandrakani menyang kabar pasarean. Eling ana wong urip barang nang donya. Mas, yes, yeah. Ditandur ning Taman Agung, turi putih ditandur ning Taman Agung, celeret tiba nyamplung. Mbok ira kembange apa? Mbok ira kembange apa? Kembang jambu sedampal isine telu. Kembang jambu sedampal isine telu. SKPL ayo kucuk rukun dimana bersatu. Dari mbok ira kembange apa? Kembang mawar ditandur ning tengah latar. Kembang mawar ditandur Mbak Endang di tengah latar. Ayo kanca aja pada bubar, nonton PKT ora bayar. Mbok ira kembange apa? Kembang mlati dironce-ronce. Kembang mlati dironce-ronce. SKPL ayo dadi siji, keseniane dimana oke. Mbok ira kembange apa?
Jan mak nyos ge sound sistemnya apik anune sapa ge Mas? Iya SKBL di sini tampil bersama sound system AL Pro AR Pro dari tadi kasih tulisan Mas jadi tak promosikan. Iya. Ush. Ya. Le. Ut. Yo. Dua lolo ya lumayan. Kolo cari cici ora dibaso. Dua lolo la ya Mas kudu cilik wit gede enak amung siji dadi kandolane ngati doyong kolo cari cici ora dibaso banyu ning kali pengen weruh Mas Pak Rasto Mas Yadi pedot oh ajan motor bae sing kemutan nelikane nambe wawu oh awas kipas awas melong bang ising lagi bingung cirang berat kuning ketumbarates dereng maremong senang kurang rembuke rama eling wong eling palio maning rama ganes jari lorono ning kalapa aja ngayati mena sari widodo eling wong eling bali amani eling ana wong urip bareng nang donya rama
ya mas ya mas. Mas Juli Loloy. Terima kasih untuk youtuber dari Mas Julmi. Iya. Iya mas. Elingana yang jroning alam donya. Setengah jam ke depan sound system dimatikan. Ya mas, elingan wong urip nang alam dunya. Ya mohon perhatian. Setengah jam ke depan sound system dimatikan karena mau dibawa pindah. Ya. Iya, bukan soundnya saja kata Bapak Panitia. Ayo. Ratin Arya warga tiara nyata lamun satria ing jadi pate gagah bregas gonga longor gede wong simbar dada yen ngendika gerang katea gotor dasar satria prawira tama eling kula eling tunungane senopati. Ya. Up. Ayo kanca pada bali waktune ya wis sore ya mas eling kecelawas ketemu maning ya mas penontonnya minggir ya. Awas penontonnya minggir nanti ketabrak ya. Penonton diharap minggir.
minggir karena nanti ketabrak ya. Mohon maaf ya. Mohon maaf sebelumnya kalau ketabrak atau kesenggol jangan ada marah di antara kita. Dua lolo ya lumayan. Ana maning modele wong Purbalingga. Najan tua nanging ora kurang neka. Kendange ya panggeronge malong-malong. Khusus untuk anak SKPL, ayo kita pulang. Iya mas Ganes ujung jari balong rondone kalopo. Selamat datang saya ucapkan kepada grup Sekar Aji Saka Mas Baskoro Mas sak rombongan. Assalamualaikum. Iya mas Cilacap bercahaya wong prawiro mati bela negara. Wong prawiro mati bela negara. Dua lolo ya lumayan. Iming-iming aku kiye duwe roti mari rasane kok legi. Sapa bisa nangis karo koyo bayarane 1,20 Ayo pada bali waktune wis wengi. Ayo bali nang kene dodol latare. Iya, ayo bali waktune wis wengi nang kene udu latare. Ayo kudune ngerti. Janur gunung sekulon banjir patroman rama-rama jenang beras
prawira wong prawira wong prawira mati ambilan negara sekar pisang pisang sesajine karya aja maya dimenas teri widodo ganes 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 luas si jarane sing sayu sing rukun gotong royong kita mandang gawe ambangun desa ambangun negara mugi bangsa Nuswantara jenang beras bebenek itu baratas seger pisang pisang sesajine karya sekar pisang pisang sesajine karya rama-rama ujung jari up. Ujung jari balong rondo ning kalopo sekar pisang sekar pisang sesajine karya pati wastro prabune sabda Kurawa ya mas ya do ujung jari balong rodone kalopo rama-rama hae ush ya mas ujung jari balong rodone kalopo ya mas ya mas wong prawira mati ambela negara sekar pisang sesajine karya kaya ngapa mau gawe loro asmara rama ya mas Cianur gunung sakolon Banjar Patraman katingaren wong bagus kasih kekane
ya Nur ya Mas sekarang pisang sesajining karya awas ki bocil oi ya Mas Rama-Rama up 15 menit lagi selesai. Ayo anak SKPL kita pulang bersama. 15 menit lagi selesai. Yo ya Mas Gonir Pito Gonir Pito Gonir Pito kasihan elo kantoro kaya ngapa wong gawe loro asmara ya Mas Janur gunung sekolah Banjar Patroman ya Mas ya jom cari ush ya wong ramane jagani jan oh up wong sing lanang pinter ngegong sering ngegong ya Mas wong lanang sing pinter benang esuk benang sore benang jomblong blombang Rama iya lila nono pamit muli ayo muli mesti kula yen dudu jodone mukya ingkang entuk sule wong kang bisa ngladeni slirane pancen abot jroning ati ninggal jika wong sing tak tresnane badhe kados pundi wong kawula sadermong langkai among sapene atur puji
eman benjangan jika ento nganti yen gawe kecewa hati kula mboten lila bong kawula bakti sia-sia iya gelangsaran musik untuk yang terakhir iya us gemuruh surakame bismo niga melane epiki prajuritan sio goya tomandang jarane jaran kepang sing nonggang bujang paraman penontone surak rame usani tradisi ayo pada tiore-ore iya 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 oh iya oh iya oh iya oh iya oh iya oh iya hae hae dorang rame wis moni gamalane PPK prajuritan sio kaya tomandang bang sing nonggang bocang perawan panontone sorak rame seni tradisi ayo pada teore-ore iya season terakhir sudah selesai mbok ada kesalahan dari kami grup Satria Kencana Buana Laras kami semua rombongan minta dimaafkan. Terima kasih juga kepada Om Budi sekeluarga yang telah nanggap ebek dari kami. Kalau ada kesalahan dari Om Budi juga Om Budi sekeluarga minta maaf. Yoi.
keluarga besar dari Bapak Budi, apabila ada kesalahan kepada keluarga besar dari Satria Kencana Buana Laras, saya mewakili dari keluarga Om Budi sekeluarga, terutama saya minta maaf kepada Bapak Ketua, Bapak Rasto dan beserta rombongannya, karena kami keluarga besar dari Bapak Budi apabila kekurangan atau kurang dalam menyediakan tempat atau sobatan, kami sekeluarga besar mohon dimaafkan. Terima kasih. Oke, dulur, terima kasih banyak yang udah nonton live streaming ya, dulur. Saya pamit undur diri. Untuk nanti malam, mohon maaf ya untuk semuanya pencinta seni efek dan jaranan. Nanti malam saya nggak bisa live streaming dikarenakan dekat rumah ada kemalang atau ada yang meninggal dunia. Jadi mohon maaf ya, dulur, disambung besok di efek Banyuwasan Turunggojati di Pelita 7 ya, dulur. Oke, saya ucapkan banyak terima kasih. Saya pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.